Allah ketemu Kanjeng Nabi kira-kira seperti itu. Terus Nabi diwarai قل يا محمد إياك نعبد. Kan terus bener terus. Ya wes, berarti yang kita baca itu kalamullah yang sudah kita tirukan. Sehingga ya sudah, ketika إياك نعبد ya Allah darani kita, ya kita pelafat kalimat itu. Lho ya toh. Ketika kita sholat إياك نعبد, pelafat kalimat itu ya kita. Kita kepada, meskipun asal usul itu tentu kalamu. Paham ya? Tapi aja bayangno Allah ngendikan iku ning kowe. Lah terus maknane ini piye, dul dul, paham? Dong ya. Lah masa Allah ngendikan ngene ning kowe? اهدنا الصراط, aku dudono dalan ya. Piye terus, bocah ora karu-karuan. Ya mesti wae sedurunge ngene lho, Cung, kowe nak donga tak warai ihdinas, terus kowe nirokno. Ya dong ya, clear ya. Ya clear ya. Awas nak salah. Deni wong, sok kowe medeni wong. Kok terangno bolan baleni wis. Mulane ngaji tenanan. Aja gedhekno sowan ora tau ngaji. Aneh-aneh wong Jawa, senengane sowan, wong alim wis sowan-sowanan. Jaluki donga, ngene dukun. Soale kewabene hadis-hadis nek ana wong alim kon nekani majelis العلم، جالس العلماء في حلق ذكرهم, ketika beliau-beliau mulang. Aja digo sowan-sowanan, ya sakit, mak eman. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa ndak? Iya, masa sowan dokter saja, "Ah, Dok, ngopi, Dok." Ini ora profesional loh. Kowe sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsikan sesuai fungsi. Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim, kula nembe pegatan. Bojo kula minggat. Nah, wong alim tepan kaya aku, keliru bojomu mulai minggat. Lah kok keliru? Kudune tahun pertama iku terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab ngono? Kuwi lapor aku, bojomu minggat, mesti tak jawab ngono. Tak terlambat, goblok bojomu iku. Gak baca fenomena. Mestine rai kaya kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua, ketiga. Ya iya, jadi iku keliru ya bojomu. Karuan ngono kok dipertahanno. Kesuwen. Kesangking mangkelku mesti tak jawab ngono. Mulane ora usah takok ngono, maka tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku lho, eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak trauma ya. Saya punya tamu seseorang gitu. Itu sering sowan Mbah Mun, tapi nggak tahu sama sekali madhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas madhabnya Mbah Mun itu apa? Nggak bisa nerangkan. Ternyata nggak pernah ngaji. Jadi misalnya ahatan ke situ nunggu kok sowan jam ini ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi nggak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Koyum, pada semua orang alim, pada Gus Ghofur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang nggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji ahatan. Tak takok yo fasih. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun. Karena kenangannya ngaji. Ini kalau kenangannya sowan, kadang Mbah Mun tamu banyak. Kebetulan yang dijak ngendikan ndak dia. Mau paham apa coba? Nah, ini seperti ini jangan terulang. Makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah. Itu tradisi kita, ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim nggo sowan-sowanan. Mau saya ya sowan pas ngaji. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun. Tak tanya, setelah Mbah Mun wafat dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Masa aku wong jelas aliran kita itu tak elingno. Coba terangkan khas madhabnya Mbah Mun, ndak tahu. Ya karena kenangannya sowan. Sowan itu kan kecenderungan ngendikan basa-basi itu. Keng pundi, jam pinten, saking dalem, kan kecenderungan. Yes. Ya, misalnya kowe sowan aku, misalnya Hamdani sowan, piye waras? Aku takok, aku mesti ngono. Nang Jawa Timur malah cek urip ta. Malah nak ketemu kancane, lho bojomu cek iki rung bojo ning pasar. Nek kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan pas ngaji, nerangkan akhlaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kadang pas ngaji nerangkan dawuh-dawuh Abu Bakar. Kadang pas ngaji pas beliau nerangno Imam Ghazali. Akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang. Ya, tapi kalau sowan. Tetapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknane sowan. Ini menurut saya sudah lampu merah. Adat seperti ini sudah lampu merah. Nah, lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke hi. Lu pas sampai wong liya bener kok, pas sampai ulama salah. Lu apa-apaan? Adat seperti itu dikurangi lah, nggak etis itu. Eman kan? Coba Mbah Mun baca tafsir Jalalain itu, wah, sudah mungkin 50 tahun mulai pertama latihan kiai sampai wafat tuh masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya tuh per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun itu tiap ngaji hanya tiga ayat. Kalau tiga ayat diterangkan 1,5 jam, artinya detail. Kira-kira wong ra pati pinter lah paham, gitu maksud saya. Paham ya? Lha iku bayangno misalnya ana wong awam ngaji setahun tuh mesti banyak ilmu yang didapat. Karena tadi kalau tiga ayat dalam 1,5 jam mesti ada yang nyentel. Iku bayangno wong paling goblok. Kemudian anak pinter. Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji jagongan. Apa ya, Bos, Mbah Mun ngenteni bar ngaji. Jadi lucu kan? Nah, adat seperti ini enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu eman. Kenapa? Eman. Banyak orang alim yang Kiai Saroni juga ngajar terbuka di masjid Menoro itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang ya. Itu kan luar biasa. Ya situ aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau Sawal oke okay lah, Sawal kan secara urfan memang orang sowan kiai untuk Sawal ya masih normal lah, tapi kalau di luar Sawal mau sowan tok. Maksud saya ini aset-aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka, kowe ora usah nyalami template, ora usah macem-macem, ngaji wis. Sowan ndak kudu jaga etika, jaga waktu, jam pantas, jam etis, kan ribet tuh. Kalau gini kan pas sudah ngaji. Di kulon itu justru membantu, karena kasihan, saya tadi pernah punya pengalaman yang saya anggap itu pengalaman yang buruk. Wong sowan 10 kali, tak takut punya kenangan apa tentang madhabnya Mbah Mun, gak ingat sama sekali. Sementara saya punya banyak tetangga yang ngaji Mbah Mun tahunan, wong paling awam pun iso nerang, nerang. Itu kan luar biasa, karena tadi saya ngitung ya, kalau khatam 25 tahun, ngajinya per seminggu, apa? Per seminggu. Artinya kira-kira per tiga ayat, empat ayat diterangkan dalam waktu 1,5 jam. Itu betapa detailnya, ya kira-kira betapa detailnya. Maksudnya detail itu wong sing paling ra nduwe latar belakang mondok kira-kira paham. Misalnya pas Mbah Mun cerita Rasulullah Muhammad SAW itu sakhiya, Nabi itu gampang ngempet, ora uring-uringan. Paling gak kayak mulai udah kenangan. Sifatnya Nabi gampang ngempet, gak uring. Sehingga kok bojomu mangkelno kowe bebas sabar. Ya ora sabar tenan, wong potonganmu kok sabar tenan. Mergo de kenangan tadi Mbah Mun nyifati Nabi itu sabar, ngempet. Toh diceritakno Nabi ku lomo sampai ora iso turu nak urung sedekah, urung ngamal. Paling gak kayak mulai iku senajan to pisan-pisan tau kepengin niru Nabi. Hari kedua medit neh lah, rapopo. Pokoknya pas bar ngaji dino Ahad isih anget iku lomo. Engko Senin lali, medit lah, rapopo. Engko Ahad neh ngaji eling meneh, lomo meneh. Kan lumayan maksudnya iku timbang wong jenenge pas-pasan wae, hidayat pas-pasan ya mau fluktuatif. Ya. Tapi kan lumayan karena kenangannya ngaji. Ya, tapi nak kenangannya sowan terus tepaan, nyuwun sewu Mbah Mun, tamunya banyak, sing kebetulan yang dijak ngendikan ndak kamu, coba kenangannya apa coba? Mau nyemak dawuhe yai ngendikan London sama tamu yang deket, mau ngeklaim tuh ilmu kamu ndak denger, ya kan? Ya akhirnya kegiatannya ya ngentekno jajan. Niku ora suudzon, suul yakin. Jadi luwih parah timbang suudzon. Pancen yakin tenan yo ngono kejadiane. Nah, bayangkan kalau mereka ngaji, oke lah tetap sowan nggak apa-apa, tapi yang pokok itu sampean delok teng Nasaihul Ibad. Yahduruna majalisal ulama ay fi khilaqi dzikr. Fi majlisil halal wal haram. Sebagian ulama nafsiri mendatangi majelis ulama adalah mendatangi ketika beliau mengajar. Terus Imam Imam Ibnu Hajar al Asqalani membuat contoh Jibril. Jibril itu jauh-jauh dari langit, dari Aras, datang ke bumi karena hanya memberi pengajaran. Kamu tahu itu siapa? Kata Nabi, sahabat tidak tahu apa. Qal hadza Jibril. Itu Jibril datang untuk liyu'allimakum dinakum, untuk mengajarkan agama. Dan itu bisa berbentuk dialek. Kan masyhur itu Jibril datang terus tanya, "Ya Muhammad, akhbirni mal iman, akhbirni mal Islam." Terus artinya gini, Jibril sing wis ngalim, sing amin, iku wae teko ning Nabi karena pas majlisul ilmi. Ora ana ning gone hadis Jibril teko terus takok Kanjeng Nabi, "Piye kabare? Piye kabare?" Terus Nabi muni, "Wah, sobahul khair ya, alhamdulillah." Ora ana dol-dol hadis ngene iku ora ono. Iki aneh-aneh. Nah ono ya maudhu yakin. Wah, aneh-aneh sak rohku ya angger Jibril teko ya urusan apa? Urusan wahyu, urusan ilmu. Ya, misalnya kula suwani Hamdani sebuti Gus sehat, gak sehat gak metu kowe ya. Terus aku takok, lha piye ke sehat? Lah mboten sehat ora dugi mriki, malah ra karu-karuan. Tapi nak teko ning ngaji kan wis apa? Wis entuk ilmu. Coba kula bayangno, kula niku wis keceluk wong alim. Niku angger sowan Mbah Mun, niku juara. Nak ra ditimbali utawa ning majlisul ilm. Biasanya kalau derek ngaji muludan utawi ngaji banyak lah, saya masih punya jam ngaji sama beliau. Termasuk nakriri kitabnya beliau Al-Ulama Al-Mujaddidin. Tiap ketemu saya mesti, "Piye hak kitabku?" Sebab waca terus ya, tiap ketemu mesti ditanya itu. Beliau senang karena saya baca, saya takriri. Belum pernah saya ditakoi urip piye, kehidupan gak tahu. Mboten ya mboten nate tanglet. Takok bojo kula ya ora nate, kula ya ora tau bakas. Pokoknya tiap ketemu mesti ngendikan ilmu. Mulai sanad, mulai apa. Karena tadi eman itu apa? Jadi dulu yang namanya mendatangi ulama itu fi khilaqi dzikr. Wa makna dzikri huna majlisul halal wal haram. Masyhur. Jadi ora dalam konteks ulama zikir itu nyuwun sewu mboten wiridan, mboten di bab itu majlisul halal wal haram. Kecuali itu di ngendikakno tiyang thoriqoh, ini zikir itu ya zikir ya, istighosah lah gitu. Tapi kalau ulama bilang zikir itu majlisul halal wal haram karena zikir itu maknanya ku Quran. Lah Quran ngendikan halal haram. Coba tak beri satu contoh. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalnah. Maknanya apa? Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra. Maknanya apa? Quran. Nah, Quran itu paling banyak ngendikan halal haram sampai Allah duka ketika halal haram diomongkan orang yang tidak kredibel. Iku nenggone ayat wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib ada halal wa ada haram mesti litaftaru ala wahil kadzib. Kowe aja geman mulang halal haram nek kowe ora alim. Mesti kowe gawe-gawe. Jadi itu sensitif betul kok masalah majlisul halal wal haram. Mergo nek kowe ngomong halal haram kok gak ngalim mesti litaftaru ala wahil kadzib. Pasti kamu gawe. Nah saiki ora. Kiai pas ngaji ku sithik, pas pisowanan akeh. Mulai wong pegatan, wong utange akeh. Cara kiai aku, kiai kula utange akeh, ketara raimu tak jawab ngono. Wong sing utang iku kowe kok kiai mbok jak rembukan ku piye? Mbok yo mikir. Sing utang iso mbok aku takok. Sing utang ya lho. Ayo terus kiai mbok jak. Sepundi ya kok utang kula kadang. Lah kadang nek kiai apian ya bebo mikir wis melok prihatin. Asline ya mantel ora urusane kok teko. Maksud kula adat-adat seperti itu kula lho cara madzhab kula. Mungkin orang lain enggak sependapat, itu haknya lah. Tapi kula nu sakake. Sakniki tesih wonten tiyang alim kathah lah. Sing enom nggih kathah wonten Gus Ghofur, Gus Qoyum banyak lah Gus. Banyak lah. Ada Gus Naji, ada di sini juga banyak lah keluargane Mbak Arwani, Ki Saroni banyak lah. Mbok yo datangi pas majlisul ilm. Meskipun kita kadang-kadang sowan. Misalnya sak jam nerangno Ihya, wis kira paham lah, potongan ra paham lah. Kan tetap ada kalimat sing nemplek. Misalnya Imam Ghazali ngendikan dunia itu masratul akhirah, dunia itu tanaman akhirat. Wis sithik lah ke nanam terus eling was. Nanam kairut lah telo lah sementing duit tanaman. Wis ora iso salat sewengi sing 1000 koyo Sayyid Ali Zainal Abidin minimal ape turu salat 2 rakaat. 2 rakaat gak iso minimal ape turu ku wudu. Gue iling-ilingan. Saya itu belum pernah tiru gak wudu. Mulai teng pondok nganti sakniki. Itu gara-gara iling-ilingan. Wong turu padha karo wong mati. Dadi mati-matilah apa suci lah keren. Memang Nabi nase ngoten, wong ape turu maca subhanallah sakmene terus kok mesti mata nak ditegir mati mata alal fitrah. Dadi Nabi uniknya gitu. Wiridan sing paling akeh justru ora bar salat malah nak ape turu. Ya kan wiridan ketika Nabi ngajari Sayyidah Aisyah maca tasbih ping 33 iku bar salat apa ape turu? Apa turu. Meskipun wiridan itu juga dipakai wiridan bar salat. Ketika Sayyidah Fatimah ngeluh tangane niku ngapal mergo ndak punya pembantu. Itu kan sama Nabi gak dikai pembantu, tapi diwarai napa? Wiridan. Lucune kon maca sedurunge napa? Sare. Maksudnya lucu tak anggap di luar dugaan. Maksudnya lucu itu di luar dugaan. Tapi nak sampean kasef iku para pangeran. Iku mesti pancen momen paling ekstrim tuh orang mau tidur. Bojo kula, anak-anak kula paling wedi nek kula pas sampai turun. Karena kula niku terbawa oleh hadis itu. Zaman teng pondok nganti sakniki. Sayyidah Fatimah didhawuhi, "Ya Fatimah, apa perlu kamu tak kasih wiridan yang lebih baik ketimbang pembantu?" "Apa itu, ya Rasulullah?" "Kamu membaca tasbih 33 kali, tahmid, takbir itu sebelum tidur. إذا أخذتما مضاجعكما." Itu kan yang didhawuhi orang dua karena ada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali. Kalau kamu mau tidur, baca ini, baca ini. Coba sekarang sampean bayangno. Wong ape mateni kowe paling gampang ya pas turu. Cara kula penyokot kowe paling gampang ya pas turu. Bojomu nak muangkel mbek kowe cara nekek paling gampang ya pas turu. Ya muga-muga ora, tapi beberapa kejadian yang TV kriminal lah. Pas turu ya kok do krungu ya. Artinya turu itu momen paling gawat. Karena kita tidak bisa menjaga diri kita. Nah, di momen paling gawat ini kenangan kita adalah pernah baca tasbih dulu, baca tahmid dulu, baca takbir dulu. Saya itu punya wiridan mau tidur tuh banyak, ya apal. Bukan apa, apalku ora krono sering tak apal mboten. Kalimat itu bagi saya itu penting untuk identitas saya sebagai hamba Allah. Saya ulang lagi, kalimat itu tak anggap penting untuk identitas saya sebagai hambanya. Misalnya apal ini. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى منزل التوراة والإنجيل والقرآن أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء. Niku kula apa? Anggere turu tak waca. Karena tak anggap Gusti, kula turun lah, wong donya sing ngatur ya jenengan. Wis anak bojo kula, kula ya ora mungkin jaga terus. Kula wae turu nggih turu, sing jaga nggih jenengan. Ilmu kula, nyawa kula, semuanya yang jaga. Makanya Nabi itu kan, باسمك وضعت جنبي وباسمك أرفعه. Nah, dongamu kan mau roh باسمك اللهم أحيا باسمك. Iku donga ape ngaji, ora donga ape turu. Mulane ana kiai, "Ayo roh dongane ngaji." "Napa, Pak Yai?" باسمك اللهم أحيا باسمك wa. Lha niku donga ape turu. Lah ya kena ngaji turu. Jadi ana kiai iku saking mangkel ya. Mergo anggere santri ngaji ku turu. Jadi pas sampai ngaji, pun ngertos dongane ngaji. Dereng, Yai, terus diwari باسمك اللهم أحيا. Terus ana muridnya sing nyeletuk. "Ya, ini ku donga turu." "Lah ya kena ngaji turu." Ya ini saking mangkel ya. Ya saiki ya mbok aku mbok arani mbok bid'ah mbok ora, pokoke tak warai. Dongane ngaji apa? باسمك اللهم أحيا. Nyatane do turu ada dongane. وافتح لنا فتوح العارفين. Ora wong sing melek. Nabi itu nak ndonga badhe sare itu. اللهم بك sampai terus بك وضعت جنبي وباسمك أرفعه. ألجأت ظهري لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. Terus tuanya dengan. Dan itu Nabi nak nyifati terus baca ayat kursi. Nak nyifati sare apa? إن مت, umumnya kayak gini macam مت apa مت. Pokoknya ono sing maca مت, ono sing maca apa? مت. Kan teng Quran dua kali. ولئن قتلتم أو متم. Tapi sebagian ayat أفإن مت فهم الخالدون. Jadi mat ya, ono أفإن مت, ada yang مت. Mergo ning Quran apa? ولئن متم أو قتلتم. Tapi ono ayat أفإن مت. Dadi malane macane oleh dua kali apa? مت atau apa? مت. فإن مت مت على الفطرة. Kalau kamu mati ketika tidur dalam keadaan seperti itu, مت على الفطرة. Ya, mesti ini kayak kan mikir, coba kondisi paling bahaya dalam kehidupan kita adalah apa? Pas tidur. Maka bekalnya harus serius, yaitu nak iso wudhu terus baca doa-doa ini. Kayak apa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Nah, misalnya kayak ngaji pas bab ngono kan lumayan. Misalnya kira apal dongo iku mergo ora potongan apalan lalinan, minimal wudhu. Wudhu ora kudu sempurna, orang wudhu go salat mawon. Mboten harus sesempurna wudhu napa? Salat. Pokoke wudu eling-elingan suci terus. Ya mau terus donga. Jadi kula nu nak turu malah terus nganggo pakaian sing disenengi Nabi Ibrahim. Niku sarawil, celana. Ya celana tidur napa piyama. Kula nu di celana niku saking seneng kula celana itu, kula teng Madinah gitu tumbas kathah celana piyama tidur itu. Pas istri kula haji nggih kula titipi. Mergo hibbu Ibrahim, celana iku pakaian kesayangannya Nabi sinten? Ibrahim. Dan dhisik Nabi niku nak mara masjid mesti suwe ping celana. Mergo ya mau turu terus iku ndangak dadi iku. Nah. Malahne Nabi terus duka. Nabi berhubung wong apian nak ngendikan, "Cung, nak turu ku celana aja sampai yufdi farjahu ila sama." Saake malaikat langit ape delok pondok roh iku. Ora usah diterangno iku. Mulane pokoke bahasa Arab iku ngene-ngene terus terusane hadis yufdi farjahu. Lho misale bayangno kowe dadi malaikat, bagian neliti ngamale santri. Pas ngontrol. Ora usah mbok terang. Mulane Nabi Ibrahim pertama wong sing damel napa? Sarawil napa? Celana. Mulane celana diarani hibbu Ibrahim, pakaian kesayangannya Nabi sinten? Terus Nabi Muhammad sekaruan anit tabi' millata Ibrahima hanifa. Mulane kiai-kiai kuno iku sampean roh kan kiai-kiai kuno khase wis sarungan lah celanana. Tapi aja balapan kaya wong Malaysia, iku celana resmi, celana piyaman. Kula nu ndek kathah. Iku guling-gilingan karena tadi paling ndak terus keeling nganggo celana, celana piyaman niat ala millati napa Ibrahim. Lah nek kowe turu ngene iku fa in mutta mutta alal fitrah atau fa in mitta mitta alal fitrah. Lah ya iki contoh, misale kowe ngaji kebetulan Mbah Mun nerangno ngono kan ya lumayan. Misale kowe hadise rapal nirokno bahasa Arab rapal tapi kan maknane apal. Pokoke mau Mbah Mun dawuh nak turu celananan kan lumayan wis ngono tok. Wis nganggo celana sing mbok macul turu wis kan. Lah tapi nak kowe sowan, ya tadi gambaranku kebetulan yang dijak ngendikan tidak Anda, apalagi posisi berjauh. Terus kenangannya apa? Kadang ya ono sing bantah, tapi delok wong alim tok ibadah, tapi ya ora terus ngene iku kelakuane kurang ngene iku. Susah apa delok pas ngaji kan lebih bagus. Ya mareni yo adat-adat ngono iku mareni. Ora kok perkara kula tok. Nah aku sekaruan dari awal tak umumno. Jujur. Dong ya. Summa nadzartu ila sama faidan huwa ya'ni Jibril. Terus wau dijawab ana awaliyah napa? Awaliyah risalah dados kalau Iqra iku awaliyah nubuwah. Nah ya al-mudaththir awaliyah napa? Irsal atau risalah. Itu sama-sama awal, yang satu awal maklumat kalau nabi adalah seorang rasul, seorang nabi. Ya ayyuhal mudaththir adalah awal nabi sebagai nabi dapat tugas. Mergo terusannya seperti ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Lakinil ulama ajabu an hadza ta'arud bi ajwibatin asyaruha anal murad bil awaliyah fi hadits Jabir awaliyatun makhsusah wa ya awaliyatul amri bil ingdar ay awalu ma nazala risalah yaiku pertama ono judos ingdar nganggo ayat ya ayyuhal mudaththir wa awalu ma nazala wa awalu ma tekawitane perkara nazala kang tumurun apa malim nubuwah. Pokoknya sekali asar kula ngaji pun terus kula proses teng kajen. Ini kira di awal kula mergi lari-lari derek. Wa awalu ma tekawitane perkara nazala kang turun apa malim nubuwah iku Iqra bismi rabbik. Wa hadza utawi iki ku jawaban jawab jayyidun kang bagus sadidun terbener. Niki dawuh Sayyid Muhammad itu jawaban yang selain benar juga pas. Corong Jawa ya bener ya pener. Nggih, corong Jawa napa? Ya bener ya pener. Jayyidun sadidun. Dadi jayyidun bagus, sadidun maknane apa bener lho. Ya ayyuhalladzina amanu taqwa terus waqulu qaulan sadida. Sadida maknane bener. Wajib lan jawab sofatun sebagian ulama bi anna murad Jabir anna suratal mudaththir awalu suratin kawitane surat nazalat kang tumurun apa surat kamilatan hale sempurna. La wa hadza utawi iki la yu'aridu. Iku ora bertentangan apa hadza anna Iqra sak temene Iqra utawa anaqra iku awaluma nazala mutlaqan. Mergo Iqra turun tapi mboten sempurna namung Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam terus selesai. Terus Allah ganti ya ayyuhal mud. Nah apa saja al mudaththir ku Allah nurono sempurna. Berarti apa? Awwalu ma nazala suratan kamilatan memang ya ayyuhal mudatsir, karena ketika Iqra turun tidak sempurna. Itu juga jawaban. Mergo li annaha krana satemene suratu Iqra iku lam tunzal, ora den turun apa surat Iqra kulluha ya sekabehane Iqra. Bal nazala balik tumurun minha sangke Iqra apa sadruha mok kawitane Iqra. Mesti 5 ayat nggih ngantos napa allamal insana ma lam ya'lam. Al-qaulu salis anama awala nazali wal Fatihatu Fatihah. Sebagian ulama darani pertama sing turun iku Fatihah. Nak kula nu cara oleh milih seneng kaul salis, cara kula oleh milih, tapi berhubung ora umum dadi kula gadah kitab budi sak boto-boto. Niku pembela kaul nak pertama sing turun iku Fatihah. Tapi aja melok-melok, mari sok alim. Lah alim tenan ra apa-apa Kang nak sok. Neng kitab sing sak boto-boto keterangannya meyakinkan karena Nabi itu sebelum jadi Nabi itu sudah punya adat sholat. Setelah jadi Nabi ya punya adat sholat. Dan mau tidak mau di sholat itu harus ada Fatihah. Maka Fatihah nggak dibicarakan karena sudah saking ma'rufah. Masuk akal ora? Lah nek Fatihah rung turun Nabi sholatnya nganggo apa? Tapi ki aja melok-melok lho ya. Engko ora iso nerangno malah kacau kabeh. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.